Lur, madang apa ae hari iki? Part selikur. Nah, aku bakalan nyeritakno madang apa ae selama sedinoan iki. Sing pertama, aku sarapan karo bubur pitik made in bojoku. Iki aku nyolong bagian cekere, Lur. Tak jupuk loro, lumayan enak ternyata bubur ayam ala kadare bojoku iki. Iso telap-telep barang Awane menuku ganti iki, Lur. Ndok dadar. Tara, payah ambu tok wis sewedep, garek dikei saos. Wes siap santap. Enak. Menu andalan sederhana sing bare telap-telap. Kok kurang pedes yo ambil sausé. Tak tambahi lombok, Lur. Nah, ini lo perfect toh. Auto telap-telap, telap jos gandos. Bang ini aku madang karo mie kocok, Lur. Mie iki asline requestane koncoku. Lah kok koncoku moro dolan rene digawakno pisan. Langsung gas ta. Iki tak tambahi topping rempelo ati dhewe, Lur. Ben tambah ajib. Tambahi jeruk nipis, aduk-aduk. Walah, ternyata iki toppingnya wis macem-macem, Lur. Enek cambah, ijo-ijo, pentol, siomay, tahu. Nyoba kuae, haluk suweger. Wah enak sih gimine. Tapi sik kurang lengkap lek gak ditambahi saus kecap sambel. Nah, ngene jan perfect. Oh, tiba enek cingure barang, Lur. Mantap janan. Auto seruput-seruput. Iki tipikal rasa mie gurih, seger, maknyus dan full topping lho. Lega banget ya mangan mie iki. Sampai entek. Yo wes, mung kuwi sing tak pangan sedinoan iki, Lur.